Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladhina nalu as-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan nikmat rahmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi anggen kita sesarengan dherekaken pengaosan menika saestu-estu dipun tetepaken dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi anggen kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika monggo saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wansur 'alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Allahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 103 baris kaping 7 saking Injil. Abahalaka antang zura ma fil mukawwanat dan sing maos ma fil makunat. Abahalaka antang zura ma fil mukawwanat
wa ma azina laka an taqifa ma'a zawatil mukawwanat. Qul unzuru madza fis samawati fataha laka babal ifham walam yakul unzuru samawat li alla yatullaka ala wujudil ajram. Abaha us menangaken maringi kemenangan oleh laka kedue sira apa sing oleh antang dura. Abaha wis ngolehaken menangaken sapa Allah laka kedue sira menangaken antang dura ing yen to ningali sapa sira ma ing hikmah fil mukawwanati kang ana ing jerone pira-pira kahanan. Tapi wa ma'azina lan ora ngizini sapa Gusti Allah laka kedue sira ora ngizini antakifa ing yen to mandeg sapa sira ma'azawatil mukawwanati sertane zate kahanan zate pira-pira kahanan. Dawe Allah Kuling zuru madza fis samawati wal ard. Allah dawuh niku kuling zuru madza fis samawati wal ard. Kul dawuh sira Muhammad niki cuplikan ayat. Kul dawuh sira Muhammad unzuru padha ningalono sira kabeh. Ningalono ma ing apa ae hikmah madza ing apa fis samawati kang tetep ing dalem pira-pira langit wal ardi lan bumi. Walam yakul lan ora dawuh sapa Allah unzuru as-samawati wal ard. Unzuru padha ningalono sira kabeh as-samawati ing pira-pira langit wal ardi lan bumi. Ora ngono deloken bumi langit ora ngono dawuh Allah, tapi deloken apa sing ning jerone bumi langit, hikmah apa di balik bumi langit itu. Allah tidak berkata lihatlah bumi langit, bukan. Dawuh kuwi fataha wis buka sapa Gusti Allah laka kedue sira kanthi ayat mau buka babal ifhami ing lawange paring pemahaman. Buka babal ifhami maring lawange pemahaman. Wa qulin zuru madza fis samawat wa lam yakul unzuru as-samawat. Wa kullan jawasira Muhammad unzuru padha angen-angen sira kabeh madza ing apa fis samawati kang iku tetep ing dalem pira-pira langit. Wa lam yakul lan ora dawuh sapa Allah unzuru padha ningalono sira kabeh as-samawati ing pira-pira langit. Paring pemahaman apa? Paring pemahaman li allayadulla supaya ora nuduhaken sapa Allah ka ing sira ora nuduhaken ala wujudil ajrami ing ngatasé wujude pira-pira benda-benda. Nek Allah dawuh deloken langit, deloken bumi, maknane kon delok barang. Tapi ternyata Allah perintah deloken madza fis samawat wal ard. Apa yang ada di dalam langit dan apa yang ada di dalam bumi.
Berarti duduk langite duduk bumi nang pancen bumi karo langit iku sakjane ora ana. Sing ana niku malah sing teng walike bumi, teng walike langit. Sinten yo sing gawe niku. Ngoten maksude niku Mas. Teliti nggih tibake nggih. Nggih, ngene wong lek kulino ngaji sing teliti ngeten nggih dijak omongan ora gampang kebliduk. Ora gampang kebliduk. Beda muni aku cinta kamu karo kamu aku cintai. Niku lek wong mboten teliti padha. Sami ta? Aku cinta kamu kalih kamu aku cintai. Niku padha lek gak teliti. Tapi lek wong teliti mboten sami. Tegese efeknya jauh berbeda. Lek aku cinta kamu panjen urute ngono. Aku niku subjek, cinta kamu niku objek. Kira kamu niku objek, cinta niku pekerjaan. Pekerjaannya aku. Nah, tapi segi maknane mboten ngoten. Lek ngomongnya aku cinta kamu, maka di belakangnya itu masih terbuka pintu untuk ditambah. Aku cinta kamu dan uangmu dan sawahmu dan tetanggamu dan itu iso mlebu. Tapi lek sampean deleh ngarep gak iso dileboni. Kamu yang aku cintai. Lho, sampean tambahin apa? Upama ditambahi ndak nemen. Kamu yang aku cintai dan aku sayangi dan aku perhatikan dan malah mantap. Mulane nak dudu iyaka kalih iyaka nak dudu mboten sami. Mulane Fatihah nika iyaka nak dudu. Hanya kepada engkau aku menyembah. Wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada engkau aku mohon pertolongan. Tapi lek nak dudu iyaka kula nyuwun tulung sampean kali nyuwun tulung duit kula, nyuwun tulung tangga kula, nyuwun tulung bisa ditambahi lan ngoten ya. Sami kali ini dawuh Allah Ta'ala diteliti monggo. Teng surat Yunus ayat 101. Surat Yunus ayat 101. Qulin zuru madza fis samawati wal ardh. Dawuh Muhammad, "Unzuru madza fis samawati wal ardh." Justru nalika madza, kenging napa kok diga izza. Niku seweneh ulama. Za niku isim isyarah. Nek jenenge isim isyarah bareng diisyarah niku berarti jelas ana. Jenenge dituding kok. Madza ing iki, enten sing maknane ngoten. Madza ing iku apa iki? Ing iku apa iki? Apa iki? Bisa mawatikan tetep ning jerone langit lan bumi. Ternyata di dalam langit dan bumi itu ada penampilan sifat Allah. Ternyata di dalam langit dan bumi itu adalah seluruh perencanaan Allah. Berarti sebenarnya langit dan bumi itu tidak ada apa-apanya. Yang ada adalah perencanaan Allah itu tadi. Seandainya tidak ada perencanaan Allah, sebenarnya bumi langit itu tidak ada. Jadi kata-kata ini membuka pemahaman kepada kita bahwa Allah tidak menunjuk benda. Nek diterusno karena nggak ditunjuk oleh perintah ini, memang nggak perlu diperhatikan. Karena memang benda itu sebenarnya tidak ada. Nalika sama nyawang kula, sama napa penting delok klambi kula? Mboten penting.
Sampeyan aja ndelok klambine tapi sapa sing nganggo klambine? Masuk klambine apik regane 50 juta, 15 juta, wonge pesek ya panggah pesek ya elek wangane ngono. Makanya yang dilihat itu apa yang ada di bumi langit ini. Karena bumi langit ini adalah tempat penampilan Allah, maka sebenarnya bumi langit ini tidak penting. Yang penting adalah yang dibalik bumi langit, yaitu Allah yang menciptakan itu sendiri. Amrullah utawi perintah Gusti Allah. Ta'ala maha loro Allah. Perintah binadzuri kelawan angen-angen. Fil mukawwanati ing dalem pira-pira perkara kang dianakno. Yen iku bumi langit sak isine. Iku laisa ora ana apa amrullah perintah Allah mang ora ana iku li dzatiha. Krana zate si mukawwanat nek dikongkon delok ngono kuwi ora kok dikongkon delok barange. Ora dikongkon delok barange. Mergo napa li anna fi dzalika. Krana sak temene iku tetep ing dalem dzatiha, delok barang. Al-Buddha, apa al-Buddha ana adoh. Khabare ana dibisikno, mergo fi dzalika iku jar majrur. Khabare dibisikno sing isine ana di akhirno. Iku terus cah pondok ngoten. Mulane diwaca Buddha. Asale mubtada al-Buddha krana enek ana dadi al-Buddha. Li anna fi dzalika krana sak temene iku tetep ing dalem mengkono-mengkono ndelok zat. Enten sing makna sebagian kiai isine ana sing akhir iku dikai apa? Apa al-Buddha adoh anillahi saking Gusti Allah taala. Binadzari sebab ningali ilama maring barang siwahu kang saliyane Allah. Jadi perintahnya Allah itu tidak untuk melihat zatnya kahanan. Karena apa? Karena di dalam kahanan itu ada unsur akibat jauh dari Allah ketika orang melihat sesuatu selain Allah. Dan itu tentu walam ubih lan ora paring kemenangan sapa Allah hadza ing iki merhatekno liyane Allah. Mergo jenenge ndelok merhatekno berarti mentingno, nek mentingno berarti nyembah. Terusé niku nyembah. Dhisikno milih, nah mungkin Gusti Allah mboten kena perhatian. Sampeyan kok men mandeng klambine, mesti wonge ora kepandeng. Tapi lek sampean mandeng wonge sak klambine katut. Lah kok dikon-kon delok bumi langit, lah ampun salah paham. Dikon delok bumi langit itu duduk bumi langit tetapi madza bisa mawat kala wau. Wa innama amruhum wa innama amara. Angin pestine perintah sapa Allah hum ing kaum sing diperintah. Bidzalika kelawan mengkono-mengkono delok bumi langit. Anane diperintah mang liyatawassalu supaya bisa dadi tumeka. Supaya bisa dadi tumeka sapa kaum binadzarihim sebab ngangen-ngangene kaum ngangen-ngangen fiha ing dalem bumi langit ing dalem mukawwanat nek dirujuki bisa tumeka teng pundi bisa tumeka ilahi maring Allah. Wong niku lek ngangen-ngangen hikmah mukawwanat teruse mesti balike teng Allah. Mesti mengke wusul teng Allah. Wal isyaratu utawi isyaroe ila hadzal makna maring iki pengertian ora oleh ndelok langit tapi diperintah ndelok jerone langit iku tandane nganggo napa
tandane bi fi kelawan nganggo lafal fi bi fi kelawan nganggo lafal fi qouli ta'ala ing dalam dawuh Allah taala kuling guru madza fis samawat kul dawa sira Muhammad ungduru padha ningalono sira kabeh madza ing apa iki fis samawati kang tetep ing dalam pira-pira langit wal ardi lan bumi sing tetep ndek kono kuwi apa sing tetep kekuasaane Gusti Allah kersane Gusti Allah ilmune Gusti Allah kebijaksanaane Gusti Allah sifat zahire Gusti Allah sifat batine Gusti Allah ternyata di situ mengandung banyak hal hikmah yang ta'aluk berhubungan dengan zat Allah dengan sifat-sifat dan asma Allah bukan zat berhubungan dengan sifat-sifat dan asma Allah. Nah, fal makna maksud fal makna mongko utawi makna al maksud kang disejo fi wujudi dzarfiyati ing dalem wujude fi kang makna dzaraf dzarfiyah niku nggih fi niku di dalam adanya dzaraf fi itu dan wa minha wa fal makna mongko utawi makna al maksud kang disejo iku fi utawi lafal fi iku wujudu dzarfiyah utawa dilangsungno nggih kena kitab kuning nur ana titik komane ngoten fal makna al maksudu mongko ta makna al maksudu kang disejo iku fi wujudi dzarfiyati ing dalem wujude wadah wujude napa wadah tempat penampilan wa min halan iku ing dalem lan iku ing setengah saking dzarfiyah saking wujudu dzarfiyah kuwi yustafatu bisa dioleh pengertian bisa diambil faedah bisa diambil kesimpulan apa al makna maksud dari kata-kata madza fi itu bisa diambil pengertian ada maksud ada makna yang bisa diambil apa itu wa utawi maknane wujudu dzarfiyah maknane madza fi iku makna qaulihi pengertiane dawuh Syekh Ibnu Athaillah fatahalaka babal ifham fataha wis buka sapa Allah laka kedue sira buka babal ifham ing lawane mahamaken nek kowe gelem delok bumi langit iso buka dalane lek kowe gelem ngangen-ngangen mazafi apa yang ada di dalam langit bumi maka ternyata langit dan bumi itu menjadi pintu awal untuk menjadi jalan memahami sifat asma dan af'alnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Falau asqata mongko lamun ngguguraken sapa Allah ha ing wujudu dzarfiyah ing fi niku falau asqata mongko lamun ngguguraken sapa Allah ha ing dawuh madzafi wa qala lan bajur dawuh sapa Allah unzuru as-samawati umpamane nek madzafi ilange ra dadi ngoten to asale unzuru madza fis samawati wal ard
Saiki lek madzafi niku diilangi dari unzuru as-samawati wal ard. Dadi ngoten malian. Wa qala lan dawuh sapa Allah unzuru as-samawati upamane tapi ora ngoten. Ora wau niku seandainya Allah itu menggugurkan kata-kata madzafi dan berkata unzuru as-samawat lakana mongko yektine ana iku fihi ing dalem dawuh sing ora nganggo madzafi fihi ing dalem unzuru as-samawat kuwi apa sing ana dalalatun petuduh ala wujudil ajram ing ngatasé wujude pira-pira benda. Lek sing didhawuhna iku delok bumi langit maknane kon delok benda. Tapi lek sing didhawuh niku madza fis samawat apa yang ada di balik ini maka banyak hal yang bisa dipahami. Banyak pintu yang bisa dimasuki dari kata-kata madzafi. Berarti di upamakne bumi langit niku kaya omah ngluntha ngoten terus teng jerone niku sampean lebonono wong iku pi. Di dalamnya rumah ada apa? Ibaratnya nuding delokno omah ora ngono tapi delokno apa sing ning jero omah. Lha lek delok omah ya bangunane. Tapi lek delokno sapa sing ning jero omah? Pacarmu. Ya pacarmu. Dan nek sampean delon apa sing ning jero omah malah kelincah ndeloki pagere, ndeloki payone. Terus mlebu tapi ora ndeloki sing ning jero omah, mlebu ndeloki temboke. Wong ndelok omah ora ndelok sing ning jero omah. Gitu. Delok langit karo delok sing ning jero langit benten. Nek delok langit benda langit itu maknanya jero sing didelok bintang. Bintang luku, bintang Joko Belek, bintang Bimo Sekti. Niku ajrom namanya ajrom. Tapi yang dilihat itu hubungan, wewujudan, pasti ada yang mewujudkan. Kahanan pasti ada yang mengadakan. Maka orang akan sampai kepada hakikat benda-benda itu yang kesimpulannya adalah benda-benda itu secara zatiyah. Zatiyah itu secara keaslian benda itu sendiri sebenarnya tidak ada. Yang ada itu adalah tampilan Allah yang mengadakan. Wahya utawi ajrom iku agyarun beda pira-pira perkara kang liya kang beda lahu kedue Gusti Allah. Lah nek sing mbok delok barange mongko barang iki dudu Allah, mbok panteng malah kowe engko gak ndelok Allah. Wa fi'lan iku ing dalem aliyar al-budu tawi sifat adoh anu saking Allah. Fakaifa monggo kaya apa? Ya dulu nuduhaken sapa Allah ala zalika ing atase mengkono-kono dalan sing adoh saka Allah wong wa huwa hale utawi Allah iku lam ya'zan jelas-jelas ora ngidini sapa Allah fihi ing dalem zalik. Sifat adoh itu jelas enggak boleh. Wong orang disuruh mendekat semua disuruh nyembah, semua disuruh mendekat, disuruh meyakini, semua disayangi, diberi itu supaya dekat semua. Kok malah akhirnya sibuk dengan pemberiannya orang reken karo sing memberi. Jelas itu enggak diperintah, bahkan itu tidak disukai oleh Allah Subhanahu wa taala. Oh, ngoten. Mulane ampun nganggo jane lah. Kan diperintah kon merhatekno bumi langit. Oh, aja susu muni. Aja susu muni kon merhatekno bumi langit sing dikon merhatekno itu duduk bumi langit tapi mazati. Apa ini yang ada di bumi langit itu? Bukan bumi langitnya. Apa hikmahnya? Disuruh apa kamu oleh Allah untuk mengelolanya?
dengan cara dan hukum bagaimana Allah menyuruh mengelola bumi langit. Nah, kalau itu kamu pahami betul, maka banyak pintu yang terbuka dari hikmah yang terkandung dari ayat madza fis samawati. Qala dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah ila Thaifil Minani ing dalam kitab Thaiful Minah. Gawe dosundi fama nusibat lakal kainatu litaroha walakin litaro fiha maulaha famuradul haqqi minka antaroha bi'aini man la yaroha taroha min haitsu duri fiha wala taroha min haitsu kainu min haitsu kau niyatiha kauniyatuha min haitsu kauniyatuha fama nusibat mongko ora dipasang diwujudno dijenengno didekno dipasang laka kedue sira apa alkainatu pira-pira kainat pira-pira kahanan litaroha kok supaya ningali sapa sira maring kainat kuwi ora iki lam sifat niku lam tumiba sakwise ma sakwise nafi manusibat ora dipasang laka kedue sira apa alkainatu pira-pira perkara kang ana litaroha kok supaya ningali sapa sira ha ing kainat iku ora ditambahin nek ngono kok malah kok dikongkon walakin tetapi ne litaro supaya gelem ningali sapa sira fiha ning jerone kainat sing mbok delok kuwi iso ningali maulaha ing bendarane kainat enek kuwadi enek macem-macem dipasang iku ora kok terus kon delok kuwadi ora kon delok manten sing lungguh kuwadi nggih mosok sampe nyewa kuwadi dienggo ngrias anake ngono kok kuwadi anake sing dadi nganten terus tamune ora ndelok anak sampean malah ndelok iku adine kabeh anak sampean lungguh barang ora nek wong delok sing didelok kuwadi apik kuwadine ya boten kuwadi ditekakno iku krana nganten gitu senajan ing dalam penampilan ngantene teko mburi tapi lek diurut sing tenan wong pinter sing cerdas wong sing paham seluk-beluk hubungane kuwadi karo nganten gak kira lek muni sing penting kuwadine anggere kuwadine sak delok wis mulai pamit ya ora mesti ngenteni tekane nganten mergo secara hakiki kuwadi itu tidak akan hadir kalau enggak ada nganten nggih ketemu gak niki piye to maksudnya apa lek pancen ngantene ora kepengin njupuk kuwadine ya ora teko tapi ngantene tetep teko nggih tapi nek kuwadi iso teko iku ora kok krana karepe kuwadi ning krana pancen ngantene njaluk kuwadi mula sampean nek nekani nganten delok nganten ora enek kok undangan monggo ningali kuwadi ora enek mesti monggo ningali nganten lha enten kok monggo ngurmati kuwadi ora enek tapi ngurmati nganten monggo para sederek
Para tamu, para rawuh ingkang jahat kinurmatan, apa jahat iki? Jahat iki terjemahan saking zat niku lho. Zat niku hakikat. Maknane sejati. Ingkang sejati kinurmatan tegese dihormati tenan, ora mengetok-etok, sajane ngono. Tapi nyatane etok-etok. Dihormati kok tinggal lunga karo sing di omah wong padha lungguh dhewe-dhewe. Jahat kinurmatan apa? Suguhane orang metu-metu. Niku lho jenenge lame. Tapi ya kudu diomongne panjen kudune ngoten niku donya kok nggih. Mulane donya ora nek sing lamis lah ora pas karo donyane. Jadi diaturi jahat kinurmatan sang temanten kekalih sampun adampiak saking ketebian ketingal mancorong sumunar lir kadya surya saking wetan. Para tamu saking para rawuh kersa paring pangurmatan. Monggo sami jumeneng sawetawis kangge ngurmati rawuhipun temanten. Tamune do ngadeg kabeh mantene kon jaba wadine teng jero. Ayo. Tamune niki panggah delok wadi apa terus delok ngantek? Mergo pancen sing penting ngantene. Senajan kuwade luwih apik tetep sing dihormati ngantene. Dunya niki mulane ya arusal khafiqaini. Kanjeng Nabi niku arusal khafiqaini mantene dunya akhirat. Mantene dunya akhirat. Sing dadi perhatian Kanjeng Nabi. Dunya akhirat niku namung pelengkap teman. Dunya niki kahanan niki sedaya niki namung dadi penampilane sifat-sifat labet saking sifat asma af'ale Gusti Allah. Ini ku sing penting. Sing penting. Jadi niku dipasang bukan untuk mengelupakan Allah, tapi dunia kahanan ini dipasang oleh Allah supaya kamu bisa melihat bendoro, bisa melihat yang punya dunia ini. Wa pamuratul haqqi mongko utahe kang dikersakake pangeran mingka saking sira iku antara arep yen to ningali sapa sira ing kainat oleh ningali bi'aini man kelawan pandangane wong layara kang ora merhatekno sapa manha ing kainat. Justru sing dikersakno tamu sekongkon rawuh dipasang kuwade, dipasang umbul-umbul kertas sing sliwer enek plembungan barang ngene teratake niku ora kok sampean kon mandiri teratak iku ora, tapi sampean diminta oleh yang punya gawe disuruh melihat untuk tidak melihat. Disuruh melihat tapi dengan cara tidak melihat. Ya kudu dipratekno. Ndi kursiku, manggone ning ndi? Terop sisih ndi bagiane wong lanang ndi sebagian wong wedok ya kudu diperhatekne. Ning ora oleh mendek ning kono. Kok terus mengudur-uduran perkara kursi enek nganten teko barang ora mbok reken, iku jenenge tamu njaluk diusir. Wis ora tak mbok perhatekno teman-teman, sing penting kowe lungguh lak ya wis. Soal kursine apa kursi seng, apa kursi plastik, apa kursi mentul, apa kursi enek busane, enek gabuse, sing penting manten teko kowe mandeng manten. Iku sing penting. Kon delok bendorone, aja ndelok gaweane bendoro, aja ndelok seluk-beluk af'ale bendoro, labet af'ale bendoro. Taro ningali sapa sira ing kainat min haitsu zuhuruhu
saking endi nggon zuhuruhu utawi penampilane maula dia ing dalam kainat. Kamu melihat dunia ini dari sisi di mana Allah tampil di situ. Bukan dilihat dari segi bendanya itu tidak, tapi disuruh melihat dari sisi Allah menampilkan kudrah, Allah menampilkan iradah, Allah menampilkan al-jamal, Allah menampilkan al-kamal di dalam ciptaannya. Dan wala taro lan ora ningali sapa sira, aja ningali sapa sira ha ing kainat, sira tingali min haitsu kauniyatuha saking endi nggon, min haitsu iku saking endi nggon kauniyatuha utawi onone si kainat. Bukan keberadaan kainat itu yang jadi soalmu, tapi yang jadi soal Allah sedang menampilkan apa di dalam kainat itu. Loro lek sing mbok sawang kahanane loro, kowe mesti mek ngrasakno larane. Tapi lek kowe iso nyawang sakjane ning jero loro kuwi Allah nyeleh apa? Ada hikmah yang banyak, maka kamu nanti bisa merasakan sakit tapi tetap tertawa. Orang soal jite, tapi untuk apa jiwitan itu dijadikan dan siapa yang menjadikannya? Oh, ternyata jiwitan itu dikirim oleh pacar saya. Jiwitan itu dikirim oleh pacar saya melalui teman saya. Karena itu lambang dari perhatian dia. Nalika aku dijiwit ya lara arep ngamukan. Wong dijiwit. Wong arep tamu, ndak kok bocah sing jiwit muni ngene, sorry dah. Iki ngono duduk jiwitanku lho. Wong sing jiwit iya, tapi sing ngongkon areke. Lah kok areke areke ngongkon jare titip salam untuk kamu. Terus tak takoki salam apa? Salam jiwit. Ya tak jiwit. Nah. Gak sido muring-muring. Malah tak jak mau saya ayo. Kabare. Bila barang ngono. Wis sampean delok kahanane sing nglarakno niku. Ngamuk. Tapi lek ndelok apa yang diletakkan oleh sang kekasih, walaupun tidak langsung melalui orang lain, apa yang diletakkan sang kekasih melalui utusannya tadi, bahwa dia disuruh jiwit saya karena itu titipan salam dari dia, maka jiwitan yang membekas di punggungku kuwi gobar klambi tak buka biak ning gotaan tak kandak-kandak iki lho rek. Bekas lho, malah diomong-omong kebanggaan. Orang kok arep nusa, krek dijiwit aku ora ngono, tapi yang ngene lho, wong iki lek dadi silsilan ngene iki. Pengorbanan apapun akan aku berikan. Kalau perlu jangan hanya satu punggung, 1000 punggung akan aku berikan untuk dicubit semua. Lho, ngoten. Mergo sing disawang duduk kahanan, tapi hikmah yang ada di dalam kahanan. Kala dawuh sapa Syekh Ibnu Athaillah, walana lan iku kedue ingsun fi hadal makna ing dalam iki pengertian utawi ana syairan. Oh ngoten. Walanalan iku tetep kedue ingsun fi hadzal makna ing dalem iki maknane dawuh syi'run utawi ana syairan. Syairane piye? Ngeten. Ma ubinat lakal awa limu illa litaroha bi aini man la yaroha. Farik anha farqa anha
ruqaman laisa yardo halatan naan yaro maulaha. Apa itu bahare? Tansarihul ainu fi hudai firosa. Dan bakar munsarif ma'ubinat lakal awa limu illa litaroha fi aini man la yaroha farqa anha ruqaman lai sayardo halatan naan yaro maulaha. Iki dipasno karo pateke. Nek arep dimusiki diundangno grup sholawat ya ora ngono. Ma'ubinat ora dibangun, ora dipertelakno, ora dimunculno. Laka kedue sira apa al awalimu pira-pira ngalam. Ora dibangun, ora diketokno illa litara kejaba supaya ningali sapa sira ing awalim olehmu ningali biaini man layaroha kelawan cara pandangnya orang layaroha kang ora merhatekno sapa wong. Hendaknya kamu memperhatikan dunia ini seperti perhatian orang yang tidak melihat. Kamu sadari keberadaannya, tapi kamu tidak melihat. Iya, ngayang-ngayang. Bali itu ngayang-ngayang. Ya roh lek ning niku ana ayang-ayang, lan yo diarani ayang-ayang ngono ae. Tapi praumu ning dhuwur kali tetep laku. Kan ngoten. Mula farqa mongko munggah sapa sira. Naik kamu jangan berhenti di situ maksudnya. Jangan berhenti memperhatikan itu. Tapi farqa munggah sapa sira. Mongko munggah sapa sira. Roko yarki rukon warukyatan bahwa rokin wadaka martiun irko farqa mongko munggah sapa sira anha saking ngawale ngalam jagat saisine iki unggah ana tegese idek-idek ana genen pancian munggah anha ninggalno awalim rukoman kaya munggahe wong laisa kang ora ana sapa man ora ana iku yardo wis marem sapa man marem halatan ing suci tingkah sing tingkah mau dunaan yaro kelawan tanpa yen to bisa ningali sapa man mau ora bisa ningali maulaha ing bendarane man. Kalau kamu disuguhi, kalau kamu disuruh pinara ning ruang tamu, ya itu anggap saja sebagai basa-basi penghormatan. Tapi jangan berhenti di situ. Perhatikanlah siapa yang punya rumah. Tunggulah siapa yang akan menemui kamu. Kalau dia sudah keluar, sudah bertemu kamu, perhatikan dia. Jangan memperhatikan rumahnya. Jangan memperhatikan apa yang dibawanya. Tapi perhatikan dia. Nah, niku jenenge wong sing ora marem nek urung sampai ndelok Gusti Allah. Maka dia tetap sadar ada di dunia. Tapi cita-cita kemarmannya adalah ketika dia melihat Allah. Nah, niku sing iso nuntun namung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah
Yarjullahan itu sing ora riba lek ora ketemu Gusti. Kalau soal tatanan di dunia ini, kamu bisa petung dengan siapa saja. Boleh sampean berdagang cara kapitalis, boleh. Kamu bergaul dengan cara sosialis, boleh. Kamu berpikir tentang apa saja teori-teori tentang alam ini, hukum Archimedes, hukum apa, hukum boleh. Kamu pakai semua boleh itu. Boleh. Tapi kalau kamu ingin memanfaatkan dunia ini untuk mazra'atul akhirah, maka tidak ada jalan lain kecuali melok Muhammad. Tidak ada jalan lain. Liman kana yarjullaha wal yaumal akhir wa dzakarallaha katsira. Itulah kesempurnaan. Mergo lek kowe mung delok bumi langit, pol-polane ya mek nglumpukno koleksi jenis benda langit atau jenis mineral bumi. Bahwa lapisan bumi dari sini akan ke sini, akan sekian ke sini. Itu nanti akan bermanfaat kalau keluar sumber ini, dimanfaatkan orang hidup. Kalau itu yang kamu teruskan, kamu tidak akan semakin dekat kepada Allah. Kamu semakin akan kebulet-bulet dengan menikmati dunia. Akhirnya kowe mengerebutan batas negara, mergo ketepaan sing 100 meter ke sana itu ada tambang minyak di dalamnya. Mergo kowe iso ndelok bumi. Akhirnya malah rebutan, mergo kowe iso ndelok bumi. Tapi lek kowe ndelok Allah sing gawe bumi, maka yang tumbuh bukan itu, tapi Allah merintah apa karo aku soal bumi. Allah mengutus apa terhadapku dalam hal mengolah bumi. Nek bumi metu asile, Allah merintah apa dalam hal pengelolaan hasil bumi. Saya pakai maksiatkah atau saya pakai untuk ibadah dan taat? Iku bedane wong sing nyawang madza bisamawat karo wong sing nyawang as-samawat. Lek sing nyawang as-samawat niku wong sing namung tafakkur. Tapi boten zikir. Tapi lek sing nyawang madza fis samawat dialah yang namanya ulul albab. Inna fi kok. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatil li ulil albab. Surat Ali Imran ayat 110. 100 lebih pokoknya. Ya nek Qur'ane dibukai to. Ali Imran. Alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Ngoten. Inna fi khalqis samawati sak temene iku tetep ing dalem kedadiane pira-pira langit wal ardi lan bumi wa ayatin yektine ana apa pira-pira ayat isine inna sing muakhir dikai lam taukid utawa lam ibtida. Wa ikhtilafil laili inna fi khalqis samawati sak temene iku tetep ing dalem kedadiane pira-pira langit wal ardi lan bumi wa ikhtilafil laili lan bida-bidane kedadiane wengi wan nahari lan rina la ayaten yektine ana pira-pira ayat bukti kenyataan eneke Allah li ulil albab kedue wong sing genep inti kemanusiaane. Lah kok dawa meneh maknane. Li ulil albab kedue pira-pira kang duweni angen-angen ngono biasane ngoten.
Tapi teng mriki niki enten kalih. Kenapa kok ora liulil lubi, liulil albab? Liulil albab kedhe pira-pira sing duweni pira-pira inti kehidupan. Mergo lubun iku maknane inti. Lubabul hadis. Intine pira-pira hadis. Albabun pira-pira inti. Napa kok diarani pira-pira to? Inggih mergi kalih kok isine. Alladzina rupane wong akeh yang kuruna kang padha zikir. Lho, zikir dhisik. Zikir eling sapa ladzina. Allah ing Gusti Allah kiaman hale ngadeg wa qu'udan lan hale lungguh wa ala junubihim lan hale layah-layah. Layah-layah ngoten mawon. Ngadeg niku mlaku termasuk ngadeg. Nggih. Yaman niku mlaku ngadeg. Wa qu'udan lan hale neko awak, lungguh. Lungguhne awake lak neko, lha termasuk wong macul niku qu'udan. Iku awake diteko. Ya. Wa ala junubihim lan ing ngatasé pira-pira lambunge lazina tegese layah-layah. Di samping duwe kegiatan zikir gunakno ati wa yatafakkaruna lan padha mikir-mikir. Sapa lazina mikir-mikir fi lho nganggo fi mana? Padahal mestine ndelok lafal yatafakkaruna iku maf'ul bae langsung ora usah nganggo fi. Wa yatafakkaru lan padha mikir-mikir sapa lazina khalqas samawati ngono mesti. Tapi nganggo fi niki. Wa yatafakkaruna lan padha mikir-mikir sapa lazina fi khalqis samawati ing dalem kedadiane pira-pira langit wal ardi lan bumi. Oleh-olehane apa? Lek zikir terus angen-angen apa yang ada di balik kejadian langit dan bumi ini, oleh-olehnya dia akan berkata, Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina azabannar. Rabbana do pangeran kula ma khalaqta boten damel panjenengan hadza ing sedaya niki panjenengan damel batilan ingkang batil. Ternyata hakikat sedaya wong niki panjenengan sedaya tibake. Ngoten. Ternyata niki hak sedaya mboten enten sing batil. Mula subhan maha suci engkau. Ternyata engkau tidak bisa campur dengan ini semua. Wong ini semua hilang, ini semua musnah, hanya engkau yang tidak musnah. Maha suci engkau ya Allah. Maka kalau terjadi kesalahan pandangan selama ini ya Allah, mungkin ada kesalahan kesimpulan pemikiran saya ya Allah yang menyebabkan saya harus tersiksa di neraka. Tidak ada jalan lain kecuali saya hanya mohon diselamatkan. Faqina adzabannar. Faqina mugi nyelametaken panjenengan nak ing kita sedaya sing pun salah paham. Adzabannari ing siksane neraka. Lho, niku lho ana wong tafakur mesti ngoten. Dan nek tafakure keliru, mergo komponene kurang, ora zikir dhisik langsung jujuk tafakur, serakah. Lho, nggih serakah, wah iki enak, iki enak. Aku pengen enak, iki enak, iki carane ngene. Lah serakah. Nek gak serakah ya ujur-ujuran mek kanjeng. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi manah ingkang saged memahami hikmah saking Allah Subhanahu wa taala. Gua kita tutupkan itu dengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallim radhiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillah rabbil alamin hamdan yu'afi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Al-Fatihah.
Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.